Di daerah ngendi yo? Lakon apa ganjaran iki? Wis geblasuk. Dalane elek. Angger laporan yo kangelan arep lapor ning ngendi? Kira-kira ki arep lapor ning ngendi kan yo? Wis angelan yo. Wah, Gusti. Lakon apa ganjaran iki? Tuh. Wis lakon apa ganjaran iki, Lur. Aduh, Gusti lah iki lakon ngopo iki malah wis geblasuk malah karo tiba barang aduh. Alah. Aduh. Dulu walah lha iki kena opo, Mas? Lah cocok kene ngelek kowe. Kayane iya, Pak. Walah ngelek iki. Sok meneh sok sahur. Nek wayah-wayah poso ngene iki. Lah kepiye, Pak? Pak lho dalane kaya ngene, Pak. Lah iki ya iki masalahe dalane ya elek kaya ngene iki. Aku nganggo mobil wis nek nggo wong meteng ngono wis brosel dalan iki. Wis ayo mikir sik. Walah, udah Mas. Ayo, ikut kami sana. Ayo Mas. Ayo. Pak, ndak ditinggal aku. Aduh. Iya Mas, anumu apa sikilmu ki? Wah iki yo ketoke kesleo, Pak. Ora lha iki mau ki kepiye ceritane kok iso tiba enek dalan ngono ki kepiye ceritane? Iki mau ki aku arep nang omahe wong. Jebule geblasuk, lalah dalane ndak rusak ngono lho, Pak. Kene dalane rusak. Lah sampean anu Mas Plecet. Wah, dete lho. Oh, tak kira mau ki Mas Plecet kaya nek saiki minggu masalahe ora buka. Yo sing sik tunggu kene sik, aku ngomong-ngomong iki sik. Ora sampean mau ki tiba, terus sampean ki wong ngendi kok ngasih geblasuk jare geblasuk tekan kene iki. Sampean ki wong ngendi? Aku ki asline wong kono, Pak. Lho aku ki serku ya kuwi arep goleki uang malah geblasuk tekan kene iki. Terus sejene kuwi ana urusan apa? Aku mau krungu gremeneng jare arek lapor ora sing tanggepi arek kepiye ana urusan rono apa ujunge angel-angel iki kepiye? Lah ya kuwi lho, Pak. Maksudku dalan kaya ngene, rusak kaya ngono lho. Lah mosok ya angger anu arep ngurus nggo laporan kok ya angel ngiram gak aku kudu piye. Gak aku saiki arep laporan ning ngendi, Pak? Masalah kuwi gampang. Aku ki jane udu wong kene ning nek masalah melapor engko sampean tak warai carane nganggo SP4N. Dadi ngene Mas, SP4N lapor kuwi kepanjangane Sistem Pengelolaan Pengaduan Pelayanan Publik Nasional Terintegrasi untuk menyampaikan aspirasi dan aduan secara online. Kaya mau sing wis tak omongke, masyarakat iso ngelapor melalui situs utawa SMS neng 1708. Lah kuwi arep nek arep laporan kuwi mlebune kepiye, Pak? Oh, carane. Dadi ngene, carane nglapor, HP-mu jadul sing dhisik SMS kae apa saiki wis Android utawa iPhone? HP ku jadul, Pak. Yo nek misale jadul sampean cukup ketik SMS neng nomor 1708 ya. Terus sampean buka neng www.lapor.go.id. Wih, terus engko sampean masuke judul, terus isi tanggal, terus lokasi karo instansi tujuan. Instansi tujuan sing arep tak lapor iki sing instansi apa? Nah, terus kok dilampirke di foto misalnya jalan rusak, pelayanan publik, kok dilampiri foto. Nah terus kok ono fitur anonim utawa rahasia jika diperlukan. Nek sampean wedi aduh engko aku wedi toko sing lapor, sampean bisa mengaktifkan fitur anonim utawi rahasia. Terus klik neng lapor. Laporan sampean sudah bisa diakses dinas terkait. Lah kuwi berapa apa wae, Pak, sing iso dilapor ki?
sing iso dilaporke mau ya akeh, contohnya ya pelanggaran standar pelayanan publik. Oh ya, ngiling-ngiling standar pelayanan publik, misalnya pelayanan publik yang kelurahan sampean kurang apik ya bisa dilaporkan. Terus penyimpangan atau penyalahgunaan wewenang. Terus keluhan kinerja aparat seumpama Pak Dukuh mugi kok wayahe jam kerja blusukan ngendi bisa dilaporkan. Terus yang terakhir bisa aspirasi utawa perbaikan layanan. Aspirasi perbaikan layanan ya contohnya gue mau dalan rusak sing nyebabke gue mau tiga nek wetan kono, terus akses jalan yang ke pasar misalnya ya gue rusak bisa dilaporkan. Yo gampang yo. Gampang bagi warga masyarakat yang ada di Gunung Kidul maupun warga masyarakat dimanapun Anda berada, apabila menemukan permasalahan pelayanan publik ataupun permasalahan fasilitas umum yang tidak kunjung diperbaiki, maka segera lapor agar segera diperbaiki. Lapornya kemana? SP4N lapor.